Pesan kanggo wong lanang ning Indonesia sing bojone kerja ning luar negeri merantau dadi TKW. Mas, sekali-kali bojomu lho nek misalnya awakmu acuh karo bojomu ya, ketek wis ora seneng apa piye, acuh ngono lho ya. Sekali-kali iki ditakoni, nek misal awakmu sing duwe harapan, sing duwe kepengin bersama ya ditakoni kabare piye. Wis saiki lagi lapo, Dik? Mangan wis mangan durung? Sekali-kali koyo mbiyen pas pacaran ngono lho. Kok bojomu mbok cueki, mbok tokno ngono Pas bojomu wis duweke gedhe, wis gajine gedhe, duwite akeh ngono mbok jarke ngono mbok cueki ngono ben ono rasa sayang-sayange ngono. Maksudmu ngono? Apa piye? Ya maksudmu ngono apa piye? Hati-hati lho ya, bojomu kuwi nak mbok cueki. Wong wedok nang luar negeri kuwi ya, nak mbok cueki. Gak pernah takon kabar piye-piye. Ngerti-ngerti bojomu duwe gendaan liya, duwe pacar, duwe ngene-ngene. Iki terus piye? Awakmu nek wis lilo ya ora apa-apa, nek awakmu durung lilo, ngene sekali-kali tanyake kabare.